Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Aduh, mbok. Aduh. Trimana Joko berak ta ya apa aku arek. Ono wong ngitung dadak diurak-urak iki. Wis ngidung kene arek. Adekno. Sik anu duduk limomu. Lho, ya pinter ya sing mencu ya sing didodok ya. Sik duduk loromu. Wah iya. Sik duduk dengkulmu ya, Pak. Gak gelem nakal ngene iku jenenge. Lho, Ri, kon krungu ae Ri. Kon panjak kon nutuk dengkul ya apa sih? Lah ya lek pisan-pisan cek tau ketutuk mosok nutuk terus ae. Wah. Ya apa lho. Kon lha apa murore ini? Panjakmu minangka bojone Ludruk goblok. Oh, dadi iki bojo-bojoan ngono ta. Lho, bojo nyambut gawe. Oh, dadi nisor karo ndur padha ae. Ya kudu seimbang. Kon dene lha apa karemu? Lah timbangane kon Kon nutuk. gak melok duwe garapan ya melok ae. Kon wis tak tilap ta kon kok melok ae. Seneng kon anak kancane. Dandange angop ngono. Kon iso ngidung ah? Lho ya iso Ayo, ngene saiki panjakmu. perlombaan ngidung karon. Ayo duduk kalem-kalem ya. Kalem-kalem digerabak Sing kae sing mentol atos iku lho. Ya sing siji apa sing 6 apa sing loro lak ngono. Sing 6. 6. Ah. Loh. 5. Lima. Enten 5. Oh, Nah, duduk tadi 11. Aduh. Tengah. Biasa. Ngepos ya. Iya, Pos. Pos apa? Pos Answit. Iya, Pos Juli. Ya, iya. Nani. Lho kayak sing dhisik biasa ae lho, Ri. Ketan kolok Gempo legi utange nyelek. nek nyaur kolok. Sing tepak apa lho? Nyaur wedi, ngerti? Lah kok nyor kolok? Lak minangka anune ta iku. Dodol tinuku lho. Iya. Ya lek dodol aja larang-larang rendeng. Ya tak doli sing murahe. Kok nek tuku kudu kenceng aja utang ah. Dadi duwe ya utang. Kena ya lho. Iya. Ya mesti lho. Lah kon mang tak delok kaya gak muni tak saut kon melok muni. Jare kok ngon ngidung. Lah iya kondisi ya. Sendang ngono lho. Kondisi ya. Iya. Amir Samar. Senang Umar. Lah ya Amir mbek Umar lah dulure ta. Oh, dudu Umar. Oh, kate gawe ta kon iki. April, Mei. Kenapa juga April iku? Waduh, kare kok lecok ae. Bener tadi aku malah mencel lagi bulan. Ayo lakokno. Laku nanti iki. Laku mundur ah maju. Ya maju. Oh maju. Ayo. Aduh kok. Aduh. Hati-hati lah. Iya, Ri. Kok niku ngomong ambek sapa? Angkat. Kene opo lo? Gak kena apa-apa, Ri. Apa sih gak kena apa-apa? Iya, ana terus ya. Ono terusane lho. Gak weruh. Kok gak kena apa-apa? Kene opo lo? Kon kok plelak-plelek. Anane plelak-plelek, Ri. Aku maringi cai tetel. Opo sebab lo awakmu mlayu ngedol? Roh ae. Anane aku mlayu ngedol sebab aku teko lor. Opo sebab lo awakmu kok gak muncul? Anane aku gak muncul, Ri. Aku wingi dekem
ana lor. Lah wingi kala Iya iya. kok mlayu ngetan. Anane aku mlayu ngatan ri. Aku teka kulon. Apa sebebe Mbok awakmu kok gegeran? anane aku gegeran. Aku enak turu diotong-otong ngulon. Kene apa lo? Iya iya. Siramu kok gondol? Anane gondol mari potongan. Kene apa lo? Bojomu kok ngambul? Anane bojoku ngambul. Tak gunduli gak gelem ri. Kene apa? Sapimu kok bere? Gak beri sebab sapi lanang. Kene apa lo? Iya iya. Bojomu kok pore? Kon tak kandhani ri, anane bojoku pore. Sebab mari ketok sapi lanang. Apa sebab lo? Iya iya. Sapimu kok kereng? Anane kereng iku sapi cikaran ri. Apa sebab lo? Iya. Bojomu kok mencureng? Anane bojoku mencureng. Tatak bojoku wingin kepingin nyikang. Kering kuning mangklung nang kali. Akerek variane rek. Sopo wonge gak kudu ngetho. Lenjer kuning nyenengno ati. Sopo wonge rilek ngene iki gak kudu kula bongkotan. Awen-awen lo la udan pecong. Waduh aduh sore titi gremes lengges. Apa wis kapok? Dadi prawan ojo plerak-plerok. Nek plerak-plerok adik aku adikku kabeh marai ketiban lengges. Rodo papat arane praoto. Nek rodo teluri arane demu. Bojomu kok pegat Ruari koncare kene pangaruh. belani prawan ayuri sing mari di heret-heret bemu. Sikil papat Iya ri arane sapi. ono sikil papat ri arane jarah. Awak melarat lo dadak kepingin rapi. Bareng nekat rapiri dadak tanggaku wingi dicak-icak jaran. Lah yo nekat iku. Karian kok ngeban terus. Ya apa nyenengane? Ayo lerekno. Wis iso kon. Sih, lerekno. Tak lerekne ya. Karo edang ah. Iya. Yupainten Keleleken cendelo. cekap semanten.
kon niku takonmu kerepoten ri. Olehku golek sampe bingung aku. Alah apa golek aku? Lho golek aku ya apa sih? Lah, Iku lho golek pariang. Oh, Golek pariang lho. golek parian ta. Iya, masih sak pinter-pinterane lek kon teter terus ya dengkel ri. Kok kon niku. Oh, lah nek padha dagel lak iso ta. Sopo dagelan? Kon ojo ngawur. Kon iki aku iki mantune kawedanan. Kok iso dagelan iki. Sopo sing tak dageli sih coba? Lah sapa kon dageli apa? Ya wis sak donya iku lah sak kaset 1000 ya. Senian. Kon mah wis ta, ayo nyambut gawe pancen lek gotong royong kuat. Iya enak pancen. Wong enak kanca siji gak koyo kanca sak jagat tak disikane. Kon pangan dhewe. Kancane gak dikeki panganan belas. Lho lah rendeng-rendeng ate ngekek mangan kanca ya peok. Oh ya aku deling sumpahmu ta lho. Sumpah ya apa? Saiki lho ana daya kathik rada merengut tak suguhi ri. Tapi medaya buka lawang wis pringas-pringis. Wis gak ono suguhan belas. Ya gak ngono maksude ngene lho lho. Mergo gak urung iku mesti tunggale deinganane kae. Kon niku. Nusuk perasaan Sopo guyu iki. teko mburi? Sing guru sapa? Oh, Munawar. Wis iki ratune dagelan iki. Nek ngomong batik. Kaya sithik wanyane gak sampe kepaten pangan iki. Iya, Kak. Piye ke Iso, ono. ae. Lho ya Gak, apa? iku tanggale dibagi dina iki rono, tanggal iki rono. Winginane kula gedondong nom-nom. Sapari durung ero iku apa lho. Nek aku duwe kitab kadamakno iki. Jane mendaya iku sing tak kira iki ana omah tak gak iku ana iku. Oh, dinane paceke seru kon iki. Lho ya. Tapi sabane bengkel terus saiki yo golek umur-umur sing wis rusak iki. Lumbukno dol kilo. Umur saiki ngeber ngono rek. Tekan ndi ora? Ya apa, 2 dina tak golek iku. Ono parelu tadi. Ono parelu. Lek Dura kriwan grojokan metu ta. Awakmu kena perlu. lho anane ndoleki ana gawene rek. Ono apa sih? Coba kok sawangane waduh, saiki petekan barang. Ya iki godhek sepatu. Cara biyen petekan. Mari potong. Mari potong. Belakane ya bersih. Jange dadi kemanten Teko ya. ngarep sibrek potongan itu kok mburi koyo bathuk mengkurep. Iya wong jan tak kerik beling iki. Ya iki sing darane potongan kadal menek. Kadal apa? Kadal menek. Dudu. Iki gak kadal menek, tekek keplorot iki. Kan iki kopi rabi ya? Iya. Wah, nyebut ta war-war. Tas pegatan rapi. Oh, balen mbek lho, balen. Sing rapi sing dhisik ngomong nang aku, Dik, mun enten sepatu elek-elek. Dadi manten kok golek sepatu elek-elek. Nah iya. Pak aja mringis Mas, wedi dhewe aku takno. Engko nang nyatek. Aku iki gak guyu lho. Lah apa? Soal ngene lho, aku sing tak jaluki tulung maneh sapa maneh nek gak sapari ambek kon. Iya jujukane mesti rono to ring. Iya terang-terangan ae. Nah, liya wis gak wani wong gelek ketatalan wis ketok. Balik-balik njaluk tolong terus aku. Omonganmu malah mblakrakno wetane kali kon iki. Terus apa sih? Ngene Sopo? lho. Karepku aku gak njaluk tulung sumbangan ngono enggak. Iya. Iki lho gawe loro pangkon iki. Gawe piro kan? Kira-kira ya 200. Enak nang lho enak nang didol maneh. Gak ngono lho. Adate loro pangkon iki yo kanggo kemantenku sito. Nah, nek kepengin loro pangkon diserahno iki apa? Oh, Pak Tarsi. Pangkone lak loro nemen pangkone. Iya mergo mari ketampak parut ya apa. Papari. Iki lho ri jago iki lho ri. Oh, jagoan ta. Iya, lek arek jagoan iki kene nggonku ana Simo kono tukang anteme arek ya. Sopo? Ya kancaku dhewe. Ah wani arek tandus iku mul iku. Wong jago kok jagoan. Wis omong arek mlakrak. Kayak pitik iki lho ri. Nah, iya ya. Masuk gak tau uru ri. Wis aja sumpah-sumpah Pak. Kanca dhewe ae wis. Temen ta. Lah, engko teko kono mlaku ta teko ngarake mlaku. Pengiringe ta. Iya. Sing separo numpak, sing separo ngawang. Lho, Ah kok iso ngawang barang kon niku. gak ngono lek adat kuno lak mlaku ah. Iya biasa. Pirang kilo sih teko manten lanang nang kemanten wedok iki? Piro lho ngomong kira-kira 600 kilo ae. Wah, 600 ku ado niku. Ono 4 kilo? Gak ono lah. Oh, ya wis, engko
dimut motor dhisik. Iya. Ya terus mudhun. Mudhun terus dikarak. Kira-kira kurang 1 kilo, engko pengiringi ya apa berangkang apa? Ya apa? Berangkang apa? Ngomong-ngomong ngono dimut getek enak. Mergo kebanjiran kemanteni. Wis berangkang iki lho ya mlaku kalem-kalem, Biasa. mek terbangan lho. Oh terbang. Oh nek terbangi. Lho sapare tang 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 bing. Dong. Ini lho ya. Iya. Tang ketang Ya apa? Perang ding, perang ding. Ah, iki Lek kok. nggonku tang catem. Catut. Iku lah golongane obeng barang iku lho. Oh, lho, iki ana kembang mayange. Lho kudu lengkap iku. Lah peno Jodang. kok mlaku ta? Lho ya apa? Ya apa rek kiwa tengen kanca. Kacamataan ireng biasa. Eh? Kacamataan ireng biasa lek kemanten Kok biyen. sik ta? Heh? Kemanten kacan moto ireng iku kemanten tak kentrung. Wis gak maju lho, iki tahun piro? Lho, lah saiki Kemanten masa kini. jare lah kok dikeki anu apa loro pangkon barang. Lho, ya. Kudu disesuekno. Lek biyen iku loro pangkon mantene ya. Iya. Mesine dhuwur iki kopiah, Kopiah. kacamata, terus ya untune iki dilong loro. Iya. Iya. Lah untune Munawar dilong loro lah lunas. Kemejane putih Oh, ya kemejane jase putih. ireng tekak. Iya. Setengah gak sedeng ya lho, Rik. Iya, dasian ya. Terus sepatuan, kadek kaos kaki. Cuma sepatune CC. Sepatu CC nyene biyen iku. Ngono ya. Iya. Sisiane apa? Digondol kerek iki. Ah, ya kak sepatu sisi lo selop lho selop. Oh, selop. Selop. Iya. Celonone kudu nyar iki. Iya. Siapa sing diselop iki? Lho anu. Siapa? Pasman duwe. Pasman selop pasman. Golek tigrek. Gelem selope 8.000. Pasman. Pasman ini saking senenge karo selop lan digawe lan anu disuwun. Selop lek gak tak sileno tanggoku, ya. Anu, sewek. Sewek ta. Sarung. Sarung Bali. Diselangno nang Bali ya. Adate sing kanggo gendong loro pangkon. Aku titik-titik naluri omonge wong tuwek ri. Lho sing digendong iki sih. Lho iya pelangi-pelangi. Pelangi ri. KPN. Apa? Opene Jambe. Pari pelangi ri kok arek iku Kemanten kemaki. Lho gak ngono, masih wong elek ya aja dielek-elek nemen. kanggo ngendong loro pangkon pelangi lawas. Cuma payunge. Saiki payunge Munawar kudu. Lho nggon kono nek kuburan iku. Kan ku ngalup takon iku. Dadi mangane nganggur. Kok omong-omong niku. Nek payunge biasa rek. Iku disediane mek kanca-kanca. Lah iki payung lawa apa payung kalong? Kari nari ae. Kok iso kalong lawa? Njaluk payung parasit ae. Dadi kon kemanten dikarak teko ndukur, gantung. Diruturno. Iya, Budal ngarak wis wedi dhewe aku iki. payung muda-muda ri. Ya apa? Dhewe dadi kemanten wis bebelan cabut tangan. Cabut tangan dibebel lho. Lek ngene gak koyo kemanten, koyo Bandar Dadu kalah iki. Wah, payung muda nggon kono. Lek payung muda, lek si ono lho. Iya. Lek gak ono bal muda ono. Balmu to. Bal muda lah ono bal biyen muda. Iku di deleng nggih dhuwur udeng ngono. Selikur bal. Kemanten kok. Lah apa nang onderdil olahraga iki. Ora bal muto barang. Ngene. Nggonmu gak ono wajan-wajan rusak. Lho, iku luri-luri Wajan wis rusak nggonku. Sapa? Nemen wis petor wis Kok wajan ngono. Wajan. Wajan gak duwe. Kuping remek kon niku ngene. Wis Wajan. kan sing pokro omongane arek-arek iki. Ngene lho. Par kon golek pacul bugingan. Iku penting, iku Digaya apa? Ben nerang udan. Serang nek nerang udan serang nang Pak Armin ya wis. Beres. cuma syaratnya pakaiane kudu digawa, diuncalno ndur wuwungan. Iya. Kira-kira 5 setel sing anyar-anyar tok, ya. Iku iso terang. Perlune kan dudono penonton sing disikan pira. Dadi aku sak durunge teko, pakai aku 5 setel sing nyar Diuncalno. nang payon. Payon gak usah dipikiri bah ilang bangga iku urusane wong jaba. Lha aku dadi kemanten rong dina lek dadi tarsan kota rek aku. Ya dalu-dalu dijupuk war. Kanggo syarat tok. Syarat. Manten iku digironi biasa apa giroyo apa enake?
Giro talun apa giro Garum apa giro Blitar? Lah apa? Iki lho giro welingi. Wis kira becek lho. Loh, becek. Lho becek ku murah. Wah, ya. Daerah Kediri ku sak pencuk 50. Apa iki? Sego becek. Wah, ya wani bekecote. Kok iso? Becek-becek barang. Sakno rek manten dirusak rek. Cok ta. Yo. Iya. Aku metuki kon iki mangene, sak perlu kok dari njaluk bantuan sumbangan gak. Gak usah. Gak usah bantuan. Gak usah. Banyonya gak duwe kok bantuan. Omonganmu. Lah iya. Jaga gengsi aku iki. Ojo rabi mari war. Lho. Kon ku ngemano nang umurmu. Kekuatanmu wis berkurang. Kon Lho rabi. tak jadi tak niat diri. Engko oleh Jadi aku dadi dino. kemanten oleh 3 dino terus mujur ngalor gak apa-apa aku. Tapi kono resep. Ono resep. Resep ya. Tuwa wonge tapi kekuatannya pulih no maneh. Kok nek gelem tak kandhani. Ya iki lho. Ya, suntik baygon. Gelem ah. Ya alung anu. Tadi masih gak klamben gak dicokot lamu. Wani banyune suruh goblok. Apa iku gak cocok sing mandi takonono lho. Iya. Takon Mas Subadi. Apa? Lho, obate tikus. Arek iki manten, kon dadi manten temen tangga. Wok temenan iya. Engko oleh aku ngapalno loro pangkon temen-temen pas mburi mbreset. Ojo sama kisinan. Ya uang muka dhisik rek. Uang muka saiki. Iku urusan gampang. Lho masih kanca Ini, lek Bar. kadek uang muka gak iso. Bar. Daripada kalah orang, Ya, anggo kalah untu. dipilih kalah uang. Kalau nang kalah untu barang. Ya duit pira-pira kami syarat aku ae. gak patek merangsang perkara karto. Wis, ana dhuwit pira wis. Engko jagone tak anune. Yuk, engko jamu cap jago iku ana tuwek jagone. Iku Kok iso nang jamu-jamu cap jago. Panjere war. Penting ku panjermu nang Urusan tali. wis kota. Sembarang nek dibutuhin tenagane iku taline dhisikno. Tanggal 2 iku nek iso ya kaya ono sisan. Gampang. Iku gampang wis. Iya. Awong darani kanca, aku mek ngene tok. Meriahno aku dadi kemanten. Wah, Terus apa? Munawar rek pelawak dadi kemanten. Ojo kuwatir. Nek sampe mbesakno loro pangkon iki sampe jatuh. Lho temenan. Utawa sampe keliru. Isin. Waduh, isin ku ya apa iki? Mulane masih dikarak mesti ramene war. Soale- Mergo engko lek kon minggir-minggir got tak jurungkakno mesti rame. Jelas rame. Ojo kuwatir rame-rame. Mesti dikeroyok arek cilik-cilik. Waduh sabuke anyar rek. Nyarum gitu. Iki wis mbayar piro iki? Paling ya kredit nak Abang Panci. Gak re wong sabuk mek 2000 ya tuku lho. Waduh kuakune rek. Ya iki sabuk tapring iki. Endi? Iki waduh bolongane 2 likur. Iki wetenge malah malih wetenge iki. Malah malih. Oh, malih-malih. Wis ngene. Ya apa? Jodange kon tak pasrahi. Ya wis. Di omah wis ana sedia loro. Lah iki kari isine. Iki. Lah kon kari milih ae diseni wedi tak geragal. Lho ya apa sih lho? Lah jalurnya bantuan tonggo war. Separi beras-beras Nuri. Nah, biasa ya dadi tetel Ini gedang. yes. Tak jalukno bantuan tanggoku ya tak tarikno sak cingkir. Engko sing gawe kuburan kok gampang urusan liya. Kok tambang guyu dibantu kancane dakno. Wong dadi kemanten kok malah dadi mayit rek. Sadurunge buyar lo. Apa? Nggawa plastik sing rada ombo. Sajene. Lha iku penting. Iya, Penting. diselametno arek-arek sing ndok omah. Meneh sik akeh sing Perlune ngandek-andek. tanggapane cek akeh. Ya loro Iya. pangkon ya perlu tanggapan arek. Heeh. Murane. Istilah jare wong tuwek-tuwek. Iya. Kemanten budal. Iya. Biyen-biyen iku lek buk-buk tertek lek dikai cok bakal. Ancak-ancak. Ah, Ancak, ancak. iya. Dadi kemanten sadurunge melangkah tertek. Iya. Utawa jembatan itu wis pasang cok bakal. Perlunya apa sih? Cok bakal dipasang. Ya, iki lek Meroi kaki. Lho iya. Meroi. Meroi kaki danyang nyai danyang sing mbau resa sing dinggone ndek kene. Nah, Oh, dadi keturutan besok dadi manten iso ono nisor ibuk kono. kalau maksudnya ku gak nemoni alangan. Nah, rungokno. Sik gak nemoni alangan. Oh iya iya. Cek gak ganggu Dadi apa, mlaku ono ku resiko apa-apa. Iya, mlaku iki iso gangsal. Iki lho gangsar. Tapi pring lek gak pring petung gak oleh ri. Dadi bok situk iku kudu gawe ancak pring petung kira-kira 2 lonjor. Dadi ancak situk 2 lonjor. Iya nang diseni legen wae. Kok iso pring betul. Anek terus Kalau kemantane ngarak iki nglangkai 5 tertek. Ya pringe iki 2 prautu rek iki.
Wis ta perkara ancak engko lak diatur ambek sinomane dhewe. Patahe sapa patahe? Nah, iki patah Monali apa. Lho, Wis Jadi sugeng. persoalan iki ya berat. tanggal piro? Tanggal piro? Iki tanggal 6 ngarep iki. Ngarep. Malam Minggu. Malam Minggu. Waduh barengan iki. Barengan. Tapi kono kena direken pokoke kono ya persekote dibalekno dhisik 50 engko tak rekeni sing kono. Oh iya, iya. Kono diundur ae. Sepurane Mar. Iya, Yo barengan tanggal 6 iki. Kartola kan besakno wong lempu. Persekotmu kon gawe ndek kono piro? 50. Wis tak tutupi ambek kloso elek ngono. Oh ya pokoknya sing penting aku kanca lo. Iya, ya. Kanca. Dadi padha njunjungi. Iya. Aku masalah ro pangkon junjungen cek iso berkembang. Lah perkara peno dadi manten ya tak umumne. Munawar dino. Dadi gendera-gendera dipasang gombal-gombal paring pasang kabeh meriah-meriah. Iya kan oleh komisi. Lho. Lho, Oh tadi kemanten kok tambah le komisi. besakno kok aja larang-larang. Tawakno 35. Ringan-ringan pokoknya maler lho. Iya, lakon kok. Sopo war biasa besakno lho iki sing ngomong sapa hari ya Mbak. Sapa iki Kartolo. Nah. Dadi wakile Pak Munali. Lho iya. Iya. Dadi Piro dik nek sumbangan wis piro 3 juta. Belum nih. Oh ya pisan tok ae rek. 3 juta. ya wis tanggal 6 ya. Iya temenan lho. Malam Minggu ya. Malam Minggu. Ya wis. Wis tak tinggal lho. Ya, tinggal. Persekote 2.000 dang lho ya. Iya ya. Sweet. Oh, sakno rek manten anyar dirusak gak karo-karuan ngono. Lah iya sik kemini. Didik rapi. Mlakune wis ngebok ngono. Oh, sandale entek sisih. Iki kok ya tanggal 6 dadi manten, mulai tanggal 4 wis neretek wis. Iya. Oh, wis gak turu-turu golek silian. Tapi gak apa-apa pokoknya gak golek wadai kaset. Ri, Ya. ayo nanggonku ngapalno catetane loro pangkon, Ri. Ngono ta? Iya. Wis apal lho dimain sesip. Lho iya ojo sampe rusak perkara iku ya. Oh iya ya. Iya. Ayo. Ayo.